Katerakan lali jangine bareng SMP Production Kudo Paseso. Dino minggu setelah tunggu kowe ngajak neng kali urang ganti lingzer serangengene ono kene aku nunggu kowe. Karo penyanyi liane ya. Kamu nyanyi. Oh ngono ta. Kok yo? Gak bahaya. Gak bahaya ta. Iya. Yeah. Tekok ya aku yo. Heeh. Jan-jan niku bene ngendi gelagatmu. Dinding tak tak. Kupu kupraku au dinding tak tak. Dinding tak tak. Janjane kowe gelagatmu saja nyurigani hati gosok jano kowe kentang karo penyanyi liyo. Sampun katerakan oleh janjine, Mas.